Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang. Digondeli napa mboten? Wis pancen dadi nasibmu, tak sun marang sliramu, ojo dadi runtike hatimu. Iwak cucut wadai karung, becik bacot tinimbang urung. Aduh mas, tinimbang urung. Neng pasar kok tuku ciper, jo samarian ora tak pikir. Aduh dek, ojo kuatir. Manuk gagak kok ngaku marah, pancen sengaja pancen dijarak. Aduh mas, sakit hatiku. Ono kadal mangani roti, ndang to budal ojo digondeli. Aduh dek, ojo digondeli. Bang kacang kembang kedele, elahe klopak lape dadi gawe. Yen pancen dikarepake, ayo inggil aku terno mulih wae. Iku tenan Thomas Aturkanule. Salam senada seirama IPS Happy Salam. Oke. Janjine ora tenanan, jebule kriwi ang dadi grojogan. Saben-saben dielingke, nanging sajake kok anteng wae. Pulo-pulo wis bejago ya dek ya. Wis pancen dadi nasibmu, tak sun marang sliramu, ojo dadi runtike hatimu. Iwak cucut wadai karung, becik bacot tinimbang urung. Aduh mas, tinimbang urung. Neng pasar kok tuku ciper, jo samarian ora tak pikir. Aduh dek, ojo kuatir. Manuk gagak kok ngaku marah, pancen sengaja pancen dijarak. Aduh mas, sakit hatiku. Ono kadal mangani roti,
aja digondheli. Bang kacang kembang kedele elae klopak lape dadi gawe